manuk cuwil cilik lur iki lur lho. Oh, iki apa iki jenenge ngene iki? Lupa subscribe, like. Kuwi mahal ndi, Kong? Oh, kan Jenenge masak diwalik dicopo. ah mbok gawe wajan ngono ah. Jan. Agak Iki iso sampe koyo ngene lho. Kok iso sampe koyo ngene, Mas? Mbak Anti ku maune kan dawa ngene, Mas. Wis enak ngene iki wis ayo mbakul dhewe-dhewe ngedep keren dhewe-dhewe. Enak. Halo lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki lho, Bandung iki karo Mbak Nuri sarapan gedang godhog lho. Iki wis oleh entek sak gelas teh. Untuk Itu gedang godhog apa gedang gedang godhog men, mosok atene gedang bakar ta. Lho, wong iki mang esuk-esuk aku Itu sing gak gedang manuk gua. Yo gedang manukmu tapi kan wis kakean. Manukmu mangan gedang ngene ta. Lah, Kang men iki lho jarene manuke mangan gedang kepok ya. No, padahal iki mang gedangku. Lha aku ngunduk ngarep ngono lho. Kurang gedang klemberken manuke. Ceritane wingi ku kok panen gedang ana 3 tundun. Lah digawe pakan manuk tok iki ya kakean lur. Dadine ya tak godhog. Barang ya. Heeh, nggo pakan wonge barang, cek no iso Manukku ngecace. tok kok iki manuke Bandung. Ben wonge ngoceh ya ora mung manuke tok sing ngoceh, wonge ya ben iso ngoceh. Andro sik lek kok ngembakas manuk. Iki kate nandi men awake dhewe iki ate golek sarapan ya men yo. Aku urung masak lho, kate golek sarapan dhisik. Karo Engko nek wis rampung golek sarapan katene golekno kurungane manuke Pak B. Pak B Manuke Pak B iki ora ono kurungane. Dadi tetep aja dibakas iki manuk. Ya lur ya esuk-esuk wis bakas manuk. Tak tukokno kurungan manuk sing gigih manuk hias iki lho lur kok. Aku winginane kok ketokno pasti ku ono apik. Koyoke apik makane ku wonge tak jak. Seneng pora. Nek seneng ya engko ayo diangkut ngono lho lur ya. Wis ngono ki wae. Saiki tak nutupno sarapan dhisik nang ayo budal ya lur ya. Gedang iki lho ya masih cilik ngono kok ya enak ya. Ya apa? Lah ya Pak B, iki mang lho aku iki ngomong karo dulurku kabeh kae, arep nukono kurungane manuk Pak B. Manemu ora ono kurungane ta. Lah iya. Wis sak Pak B nang budal Pak B. Tapi sik lur yo, aku tak ngombe dem dhisik lur. Aku ati mangan soto, tapi mau wis bulan gedang. Ra apa-apa mekur gedang ae kok yo. Ra apa-apa arang kadang, ra apa-apa. Yo, kare mangan sotone. Sama yo ngono lho yo, nek iso aja lali-lali kok Bandung iki kan yo mbok faktor U paling yo. Lalian, nek gak diduwi sik nang ngene iki kok moro-moro lali ngono iku. mangan soto gak ngombe nodem dhisik wah. Mangan soto gak ngombe nodem dhisik bahaya lur. Soalnya nang kono soto jeroan ono soto. Soto ayam kok gak oleh jeroan. Aku gak oleh yo. Gak oleh. Mosok cepet gak oleh men. Gak oleh. Halah. Sithik ngono men. Ya wis ngono wae lur sampean kabeh aja sampe lali. Pokoke nodem iki diutamake nek kate sarapan yo setengah jam sadurunge iki nang wajib lah diombe dhisik ya. Wis ngono ae pesene Bandung, ojo lali nek tuku barang kan wis paham lho, wis apa lho. Ya ngono ya mene benang Bandung ngecace mosok lali. Ya wis ayo men aku berangkat ayo. Nah iki lur wis teko nggone soto bathok. Ayo saiki sarapan dhisik ya. Engko cegah kali renang embong ya. Permisi. Nggih, soto. Jajan apa? Wis ngambil sik. Oh, iki lho rek menune iki lho, gek milih. Apa ki? Aku ngombene apa, Kong? Lah iki ana teh panas, teh jeruk. Wis aman, wis tak pesenke kabeh. Wis saiki gek golek nggon dhewe-dhewe. Ning mburi kono kae lho penak. Angin silir-silir. Si aku tak ngenteni jajane bocah-bocah lur. Wis lur nggo nang kene iki wae. Cekno ora ado beda karo omahe Bandung. Cedek sawah ya. Usum jagung ya yo. Karang ketiga nek ditanduri jagung iki sik mending timbang ambek ditanduri kedelai ngono iku. Nek kedelai kan jaluk nyiram terus lho. Jagung ki nek gawe pakan yo. Heeh. Nah, wis teko Bandung. Wis teko rek iki lho lur, wis teko ngombene. Lho ana susu, ana wedang uwo, ana es teh juang pokoke wis. Nggih, matur suwun nggih Mas.
Wes lho iki aku tak soto ayam wae dinggo sarapan. Lho. Nang kene iki sotone gak koyo soto Surabaya, Lur. Dadine seje desa seje cara. Nek kene iki sotone koyo ngene iki ana cambahe, ana togene, ana kubis, ana Tambah sembarang. toge gak ya pas Oh, iya. wae. Maksudnya ku cambane iki cambah ndek ngono lho, koyo cambah rawon ngono iki lho. Lho ngene iki lho maksudku iki. Tukulan. Kul ngene iki. Kol. Kol iku sing sawah iku sing merambat. Nah, ya. Tapi rasanya ya padha enak Lur. Seger lek kene iki lebih. Maca kelep-kelip dadi melok-melok iki yo ngene iki. Nang nak kene saiki kok keleleran ya ora ono sing ngarep ya. Wis Lur, wis rampung kabeh sarapan. Wis saiki ayo berangkat maneh ya. Iki tujuannya pertama nang ndi iki, Men? Pasti. Pasti ku Pasti oleh jenenge kandang. pasar pasti. Pasar pasti iku pasar hewan, Lur. Pasar ono koyo manuk, ono koyo wis wae engko tak dudonan ning kono ta lah. Masih ketek-ketek barang ngono. Iya kok ngancen golek manuk sak kurungane. Ayo rek. Lah iki Lur, iki lho wis teko pasar pasti. Iki ayo mlebu no kene ono manuk, ono kurungane, ketek barang sembarang dinga uwak ki lho no kene lho tak dudono Lur lho. Di pasar hewan. Heeh. Nang sing pinggir ndi, Men? Kok cupang lho. Gedange Dek pakanane manuk cok gede-gede ngene iki Dik lho. Lho ular gedene Dik, ular Hongkong lho gede-gede. Nah. Ya, lho, manuk cuwil cilik lur iki lur lho. Ono iki apa iki jenenge ngene iki? Walang popol. Ono walang popol lho. Iwak. Kurungan iki nggih kurungan perkutut iki. Kong pitik kong. Wah, kayak Bandung lek nggo. Lho, iki man. Lho, iki lho. Pitik hias iki lho lucune ta. Sikile sampean lho. Timpluk-timpluk sak sikile. Anu wae udan gebol kabeh, Oh Bang. iya yo. Kok gak ngerti. Disepatoni. Nek wae udan disepatoni. Lho, tapi lucu ya. Makane iku dikene kurungan metengkeng ngene, Men. Aja kena udan, Men. Iya. Endi? Oh, iku ayam Brahma iku. Oh, ayam Brahma. Pak B malah aku ora lur. Lho, akeh jenenge cek macem-macem. Perkutut iki perkututan tok iki. Ono ketek barang to. Barang angel. Nek nang kene iki lengkap lur, mulai dari kucing, pitik, kelinci, manuk, ketek, ana rakun lho. Wis ta lah. Wah, kewan-kewan sembarang lho. Iki apa iki luwak ta? Oh, sing ndukur iku apa landak? Ono landake lur lho. Akeh lur, ngene iki sembarang dina kok akeh yo. Iki perkucingan lur. Tuh, kucing. Iso e. Mbok rewek-rewek karo. Iku lho lur, ulune gedhe temenan. Gawe apa nduk Mas ono kucing, ono cito, ono miko. Sapa? Momon, momon. Lho, entar sak mene gedene. Elis. Oh, kura. Gede ya. Lur, kura lur. Mangan ki lho, mangan ki kurane kok wedi lur. Apa iki penyet enggak sih? Penyet ta mosok kura ki? Ya kura kok penyu apa? Bebek penyu-penyu ngene. Kura ya. Lah ya. Anaknya. Enggak ada anaknya. Loh, Loh, iki kelinci kelinci. lur, kelinci anak kelinci cuwil cilik lucu. Apa, Mbak? Halo. Sebenarnya masak-masak ya. Langsung ndelok aku ta? Oh, saiki berarti yang ndelok ya, Dek. Wah, jen wis. Matur suwun selalu didelok ya. Aja blengem-blenger aja bosen-bosen. Masakane dina resepe. Hek ta? Ndang nyontot ta durung? Pisan. Pisan Dereng masak. Tak kok enak. Wah, iya kok ya. Nah, amin. Matur suwun. Ayo, Mbak. Ayo mlaku-mlaku lho, golek kurungane manuk. Iki ana gagak, Lur. Sakjane. Walah alah. Lho iki lho Nggih, Bang. Pak. Lho. Iki lho ndelok ana gagak iki lho. Oh, iki gagak iki pancene gagak iki sangar ya Lur ya. Lho ta. Oh, wiyung breng. Pinter.
teko cucuke sak sikile sak ulune ki ireng, Breng. Kayak Jadi padha ngono ki Bandung. nyucuk gak? Ojo ngono gak, mbokne gagak iki. Iki nyucuk tangen iki. Nyucuk. Ya nyucuk. Sik, aku ndelok ya. Oh, mangan iki sego mbek Dedek. dedek lur, sego mbek dedek mangane. Oh. Heeh. Kakak Ur. Oh, Kurungane sebelah kono. oh kurungan sebelah kono. Oh. Berarti latihan iki. Yo, kene. Latihan ayo sing luwih cerak ya. Heeh. Ayo lur. Nang pinggir kene lur kurungan iki lur iki kurungan tok lur iki lur. Halo, jangan Oh, lupa alah. subscribe, Iki like, kurungan. dan komen. Iki kurungan serta manuk share hias, pitik hias ngono-ngono ke iki lur iki lur. penonton yang Apik lain. to? Wesi ya men yo. Heeh. Iya, ayo ndelok lur. Lah iki ono sing gedhe lur. Lho. Lho, iki ono sing gedhe iki. Ono sing bunder barang. Ono sing kotak iki lho, kotak. Maknu. Lah kate coplung. Lho, iki bunder. Iki bunder. Oh, alah. Ayo. Mahal Yuan. Iki lho Bandung. Kuwi mahal ndi, Kong? Iki. Oh, Nek kepengin masak diwalik dicopo. ah mbok gawe wajan ngono ah. Kaya wajan lho. Lah iya. Wis tak Pak Beya apa iki ta? Wis seneng iki. Seneng iki. Heeh, iki gak metu soalnya wesi iki. Lho iya aja sampe manukmu metu ya, ditangkep wong ya lho ya. Wis lho iki ceritane Pak Be wis seneng, wis srek ambek sing iki. Tak tukokke kurungan cek seneng atine, cek lemu awake, panjang umure gak ngono ah, Lur. Lah iki tak tamani sing cilik-cilik kira gelem. Srek sing iki seneng sing iki. Enak sing gedhe ya. Takon dulurku. Cik. Lah seneng sing gedhe ya Lur ya. Heeh. Cek pitik iso mulet. Ayo pitike barengku cek iso mulat. Iso ngene lho Yang ya. penting cepet gede. Cepet gede. Ya wis nek ngono kok iki ayo diangkut. Heeh. Wonge wis dibayari karo Kang Men iki mang. Saiki wis ayo Bali. Bali pas mubeng kan? Bali lah. Bali langsung ya. Heeh. Kang Men wedi katut liyane lho. Kang Men ku soal gak iro-iro nek katut lho. Wis lho iki lho, diangkut to kandange. Wis, ayo aku titip gedange Cak Jin. Gedange tak kene iki men ra dirubung semut. Niku nggih kula. Lah iya, gige para manuk-manuk. Lho iki lho wis ditaleni ngene rapet, ora bakal nglundeng, ora bakal numplek iki engko ya. Wis aman. Wis ayo Bali men wis rasane nengok ya men. Heeh. Langsung gas wae tekan omah. Ora guyang-guyung kok iki. Dadi provokator. Wis rasa kembang berarti iki. Nah, lho yo kembang Kembang, men, mancep. kembang iya men. Dari rasa tola-tole. Ora Lah, kok sik noleh noleh? ngene, kok noleh nang nggone kembang. Kembang lur aku ki gak ndek kembang. Ya ana sih kembang ning kate tak dekek nang nggone suatu tempat nang pojokan sing rindang ngono lho lur. Oh, ngono ya. Dadine cek adem. Oke, ya Ngono saya lho. mantap. Ayo budal. Wis lur, wis teko nggone kembang. Wis ora usah mikiri masak kok dipikir mburi yo. Aku durung masak iki padahal nang omah. Saiki mampir maneh nang kembang. Lho, kembangnya apik-apik ngene lho lur lho. Kembangnya apik-apik, Be. Dono kae. Ya milih dono kae sik, Be. Duh, iki kok ana dolar apike kaya ngene Cak rek. Jin. Dolar. Cak Jin. Aja medon Cak Jin kok Lho. ngatut. Ana dolar apik-apik. Wah, ngrek lur dolan apik lur, lho. Iki anggrek jumbo tenane iki sampe kaya ngene. Mentiung-mentiung. Kene aja disenggol. Pretel situ 200.000, Dik. Oh, sampai Jan. gowo Iki iso gede-gede sampe ya. kaya ngene lho. Kok iso sampe kaya ngene, Mas? Wean ki maune kan dawa ngene, Mas. Mari ngono kan wis entek. Tak kethok saiki kembange mek loro tok. Anggrek bulan iku sifate kok ngono kuwi lho. Dadine nek wis entek kembange aja geru dikethok ngenteni garing. Mergo kok iso tumbuh maneh kembange ngono. Tapi nyelek sing putih dua pokoknya Mas jenisnya Lah Mas. iya, iki jenisnya beda apa, Mas? Jumbo ancene Bu. Oh, Lho. jumbo. Awas Bandung protol iku. Lah yo, iki kok sakmene duwa niki lho, lah jan nyenengke tenanan iki. Lah ngene iki nyampe piro ngene iki, Mas? 135. Bo. 135 lho. Ditumpakno pickup ta? Hah? Ditumpakno pickup ah. Dimbakno pike nanti kok tekekno pinggir ndi iki kira-kira? Kolam. Nang pinggir kolam. Wes lho aku iki goleki beras uta lah kok berasnya wis dikarungi kabeh ora ono sing utah. Ya wes ngene.
Oh, sak-sakan kabeh wis. Kembang godhong beras kutai iku lho Lur sing Kembang beras utak kae lho, Lur, apik sih godhong iso mekrok-mekrok kae lho, ombi-ombi kae. tapi Nah, gak ono. ngono. Golek sampe tekan pojok-pojok mubeng-mubeng ra ono. Ya wis ngono wae aku mang tuku iki lho, apa iki mang? Apa jenenge mang? Siri gading. Anakan siri gading mang aku tuku loro. Ngono ae. Ngono Ambek apa apa? meneh iso gede. Ambek bambu. Halo semua, jangan lupa Bambu-bambuan. like, Mek kembangnya tak arek golek kembang dhewe iki lho. Wes lor wis teko omah akhire. Ya Allah budal isuk subuh sampe teko magrib. Ora lur iki sik awan iki lur. Lho, ki arek didukno mbuh iki kok didekek nang endi karo Pak B? Iki kembangke lur. Tuku kembang kenanga. Kenongo. Iya. Oh, Yo. tekan dhuwur. Nah, wis lur dagek kene iki sithik. Hop, hop. Sithik. Hop, ambekan. Mengke-mengke wan lur. Wis. Nah. Ayo sapa sing dilebonan jero kene? Ayo. Wis lur, alhamdulillah wis teko omah, wis lega. Wis karen ndelekno nggonku, mbuh delekno nang endi ya. Lur, wis tak kene iki wae. Sajake kok luwe pantes nek didekek nang kene ya. Lho, engko didekek nang kene manuke apa pitike sembarang. Apik ta, Lur? Kok nisore iki dilemeki. Lur, iki mang sik teko langsung wadus aku, Lur. Suweger. Mari kepuan asen dikelewentang nang ngone pasar pasti, nang ngone bakul kembang wis alah mubeng-mubeng. Wis saiki ayo mel aku jangan Lur digengku mangan kebengi. Wong ki akhir kuasane are Lur. Ono sing njaluk mie, njaluk sego goreng, ono sing njaluk dong pohon. Kae, wak bam iko. Ya wis ning ngono wae Lur, ayo mel aku golek godhong pohon ya, ketela pohon ya Lur ya. Ayo. Lah iki Lur, golek nang kene wae Lur, gak usah ado-ado nang ngarep omah. Mbarek iki ya wis dhuwure rada bilang men ki dicuklek ya men. Ya cuklek lah iku. Lah iya. Lah sampeyan iki lho sapa sing kate gayuk Lur lho. Apa gayuk men dicuklek ngene iki wae. Meneh iki dincepno Pak B maneh. Iso ditelungno tapi yo an. Lho. Meneh lek tumbuh maneh cek ra dhuwur-dhuwur ngono lho Lur. Nah sing kono kae terus yo opo men? Jelungup. Aku iki wedi uler are men kok jelungup pasekmu kono ta Lah men. nang kono ya jelungup. Lah iya. Lho, ya apa bismillahirrahmanirrahim. Aja ono ular, aja ono ular ya. Ular banyak pas. Aja ono ndi? Ono aja ngono ta men, wis remakne wedian nang kono iku kok koyo ngono iku lho kakekmu kono ta. Maksudnya iku wedi lek ono ular engko. Wedine ono ular. Parno sampean Lur, Lur. Aduh, alah wis aku nek kongkon golek-golek ngene iki tobat kok Lur. Medeni. Iki ya sakmene dhuwure, ngene iki rek kepo. Wis ngene iki ae. Ono tumen ya Lur ya. Wong ape godhong pohon kok ya dipuklek sakmene kae. Ya wis biyen Oh, iku kok kira sak jino. Lah, ya wis ngono Kayak ku. wedhuse. Lah karang duwe. Lah karang dhuwur seru are Lur. Ngene iki biasane sing di wedhus Lur, dijemur dhisik engko nek wis alum dipakakno wedhus. Lah apa gak seger-segeran ngono? Matek wedhuse ya Oh, iya, mendem ya iya kok ya karepmu dhewe. Lah kon tak pakane ngene uripan ra tak godhog ya. Kejang-kejang kok ya gak. Wis. Kok cek di golek Cak Jino ya. Wis koyokane wis rasa kakek. Wis mumet aku rasakno wedi. Oh kaya ono siji. Lah iki ono sitok Lur. Tak inceng lho Lur iku mangko koyokane glantong-glantong beke uler tibake dudu e. Wah. Timunku aku mang diundono Pak B timun iki lho Lur. Wis teng glantong kok ngene akeh 1 2 3 4 5 6. Wah, sampean gak iku ta Lur. Nerancam to apa jenenge ngacar ngono iki lho. Ape wake. Lho, iki lak sing tak cukleki kae to Lur. Aman, ora dhuwur-dhuwur. Lah nek sing ora tau tak sobo ukure tambah dhuwur. Alah, jan wis kangelan. Nek iki lak enak. Nah, iku kok ono balungane ta gak? Hah? Ono iki balungane kira-kira. Balungan gampang kok. Oh, gopo-gopo kok dipretel lek dadi balungan. Tuh Lur, enak ngene nek cendhek iku, jupukane iki yo enak. Dikempit ngene iki wis kenek kabeh. Aduh. Wis Lur, wis sakmene ae yo. Iki engko wis dadi sak pirang-pirang karo nggo sarapan esuk-esuk ya.
Wis ora bingung aku karek gorengno tempe. Ayo nang pawon. Lah apa, Bam? Kon kok semedi nang kono iki nyapa? Kon nek ate gelem mangan requestanmu sego goreng tak gabyok tenan kowe. Ya wis. Jukuk kayu iki lho Lur, sisa-sisane masak mau kae lho. Wes sampe jembur iku. Tak jemur, men ora alum, men ra mlempem. Engko disumet meneh iki cek kobong gak ngono ah. Ayo. Ngene lah enak e Lur. Sisa-sisa iku dicelupno banyu pucuke sing kobong terus liyane kena dienggo neh. Wis karek blarake. Wingi ku blarak nang mburi kono men duri kekrek ya, men. Oh iya ya. Lah iya. Akeh lho nang mburi. Meneh selak udan. Lho, ora apa-apa. Blarak sethithik sing penting kayune akeh. Blarak diobong sak lepan ilang, nek kayu lah awet. Ya Lur ya. Wis iki ae. Ayo Lur. Wis petik-petik kene Lur. Lho, gak adoh-adoh. Aduh sampai tak medengkreng cek gak pegel ya Lur ya. Wis. Sing nom iki didhewekke Lur. Kayak biasa aja gak blonyot ya. Kok lho Pak B yo nglembur kae Lur Lur. Danan-danan. Gak mari-mari. Wong leren gak gelem nek durung karepe dhewe. Berarti iki kok menune apa ae? Menune ki engko ya, godhong pohong iki engko disanteni ngono ae. Ana balungan sethithik iku engko dikatutno. Kang Men iku matane awas nek ana balungan ngono iku. Awas kandhani, masih tak tutupi rapet kae lho ketok nek ana balungan. Mambu. Ya ana nek bengi iku dibongkar kaya kucing kae lho ya ana ya. Wis, salah iki engko termati ngono. Sego goreng. Sego goreng iki sego goreng pindang kae lho. Aku ki seneng ning Jawaan ya, ora sate caos-caosan kecap-kecapan ngono kuwi. Aku gak seneng. Yo, dadine iki wis cara sego goreng desa lek cara ngaranine wis ngono iku wae. Sego goreng jadul. Heeh, wis ngono iku. Aku ki soalnya kabeh bocah-bocah ki rada seneng nek ana saus-saus sing ngono iku Lur. Tahu yo Jawane wong jenenge emak ya. Emak iku nang ndi lek ana panganan enak ngono tak karepe nyeneng-nyeneng anake. Oh, tak gekno panganan sing enak, tak kei saus, tak kei saori, tak kei iyalah warna-warna kae iki lho. Ana apa iko? Raja rasa, ngono-ngono iki pokoke tak tutukno kabeh. Nek tak rasane jane ya cangkemku ya enak jane. Tapi malah ra dipangan jane kok gak enak mah, gak kaya biasane lah kakekne diwasoro-soro lek ku ngenuk-ngenukno. Ya wis akhir aku nek sego goreng wis biasa ya aku wae ngono iku. Dadi cara-cara kaya wis sego goreng, lombok, bawang, rasi wis ngono kuwi ae. Gak kesuwen, wis seneng ngono ya wis ngono ae. Jare nek dinak-nakno jare iku tambah gak kepangan, gak enak mah, gak kebiasane jare ngono tambahan. Pancene iya nek cangkemku dhewe wis enak ya ngono iku. Ya wis ngenakno le masak. Ngenakno le mangan. Ha iki lho sing tuwek iki mantu diuleni ngene iki, engko cekno gak kaku. Nek digodhog iki cek lemes ya. Kok ngene iki dilebokno banyu umup, dindoki uyah. Ijo meru-meru kae lho Lur. Wis kaya ngene iki Lur. Wis sampe kaya wong lejet ngene iki. Lencu. Wis tak ombak dhisik Lur. Wis Lur iki direwangi Mbak Ija Lur. Lho, cah wis mari. Mari resik-resik pawone dheweke. Mari prei suwe ya, Mak ya. Lah ya. Iki karo ngenteni banyu umup Lur tak sambi marut klopo. Iki pentol tak di sana ya, Mak. Iya iri sono. Engko digawe mie iku. Kok sego goreng pindang. Wah, ya enak iku. Lah iya. Sing pedes, Mak. Ojo pedes-pedes. Wong Sing wetenge legrek ngono kok. ngono lho, Mak. Ya nek kepengin lega ya sogro linggis kono. Kalau akeh slumbat ono, linggis ono. Ya lek iku ya kejeron kok, Mak. Tak rajangane tipis-tipis aja, Mak, ben sok dadi akeh. Iya, wis nek iso iki sak rambut-rambut ngono kae lho, engko dadi akeh. Mak iki gubusnya sembarang ya. Iya sembarang ya gede-gede ngono ki lho, gemi kok. Oke. Nah, iki banyune wis umup Lur. Saiki godhong pohonge sing tuwek dhisik sing dilebokno ya. Yo. Muat Lur, sak panas Lur. Blusuk kayak ngene iki. Lek wis godhonge mlebu ki rasa ditutupi ra apa-apa Lur, jarno ngene iki bah, mongop ya wis. Iki karo ngenteni godhong pohonge empuk Lur, tak tinggal
ngulek bumbu dhisik ya. Iki bumbune godhong pohong iki ana brambang bawang, laos digeprek, godhong jeruk, ketumbar kemiri, kunir, lombok cilik, lombok gede. Wis ngono kuwi wae nang tak uleke dhisik. Kunir, kemiri, ketumbar iki didhisikke ya. Cek uyah sithik, cek gampang aluse. Walik ngono, Nduk. Cek rata mateng iku kok empuke maksude. Iki sampean masuk apa, Mak? Halah ngono disanteni ngono lho, balungan iku ana balungan saithik kejegurke engko. Iya. Ngene kan karo nang dia. Nang ngene kulkas ana sisane wingi. Sisane wingi iki lho. Jangan Ngono karo di sarapan meneh esuk. Oh iya. Nek esuk iku. Mana supaya sekolah soalnya ya, Mak. Ayo. Bumbune wis tak rajangi ngene lho, cuman brambang bawang tok mung dikek lada wis ngono ae. Koyoke wis empuk iki, Ja. Tuh. Demuk sih, Mak. Wis tak Wis, ah? demuk, iya. Ini tantas lagi. Nang diumbah pisan yo. Bismillah. Wis ngono lur, nang tak empaki wajan digongso bumbu. Lho iki bumbune digongso lur. Jan ambune dilebokno tok wis mlenteng. Dong jeruk dong salame dilebokno pisan ya lur. Cek wangi. Nah, wis iki bumbune wis tuwanek saiki ayo dientas lur. Terus diganti panci yo, digawe godhog balungan. Digawe godhog balungan ya rek. Tak sambil ngulek bumbune sego goreng ya lur. Sego goreng iki bumbune mek ngene tok. Brambang bawang, lombok rawit karo terasi. Wis ngene ae. Pedes iki lho, seger. Mecicil motone sing mangan iki. Tapi semelek, Mak. Iya lah, lomboke akeh. Ya, Mak, iki mau wis tak umbahi, Mak. Iya, kene. Tak kayak pinggir kene juga menghalangi aku ngulek. Nah, sekene lur sisino. Segone nganu leren. Oh iya, Kok digoreng siap, tidak Mak. kelet. Iya. Wis mau banyune lur, balungane dilebokno. Mbok klothak. Nah iki bumbu godhong telone dilebokno rek. Lho, jegurke ngene iki. Iki dong bungi barangnya dijegurke ya. Cek mambu bumbu ngono lho, cek sedep. Wah, kintlu lor iki santene gurung mlebu isian. Kayak anik kok aku ya wajib mangan lek ngene iki, Yo, Mak. kudune. Ijan dadi lur. Lan ta lho, Dadi. kate ngobong pawone. Iki lho Wali bagian kok, kene Mak. sebelah lur. Iki saiki santene tak lebokno ya. Lho. Sakmene ae. Rasa agung-agung seru. Lele nolak walien. Oke. Yo, Ben nek gak ngono merasuk. ndak ra rata iya. Iki jangane wis mateng. Lupatmu wis. Cemplung no tanganmu cek kroso le panas. Wis lur, janganku ya wis mateng lur, ayo dientas lur. Bismillahirrahmanirrahim. Alamak. Enak pol iku, Mak. Iya lur rek. Wes ayo lur, goreng. Iwake perusutan rek. Ki ndoke tak ceplokane lur. Ndoke wis tak ceploki kabeh lur, saiki karek goreng pindangi jagane sego goreng ya. Cowegurke ngene iki. Wah, jan. Bocah-bocah iki suweneng lur. Nek sego goreng kayak pindang ngene iki. Enak, Mak, pancene, Mak. Suwedep ya. Mantap, heeh. Nah, iku lur, lelene wis mari, kari ngentas ya, Mak ya. Iya, wis kayak nggak ngemi. Oke. Nah, lur, wis mari kari ngemine iki ya. Mari ngene wis buyar kabeh rampung. Biar rampung. Wis lur, iki aku mari ngene ya guys, sego goreng iki. Iki sik mari ngenteni pindang mateng. Iya ya, Mak. Wis ya mari iki ya. Buyar rampung karek madang. Enak rek. Diner ojo madang. Diner. Ndek. Gue so sama iki, Mak. Piye to?
Dan jangan lupa Wis lho iki pindangnya wis garing to aci-acinya ya. dientas. Nek kurang garing kok ndak lede campur sego ning ngene kan kok kena dienggo lawu. Wis iki bumbune sego goreng dilebokno. Apete grantai pindang aja dibuak eman-eman ngene iki kok terus sedep ya. Halo Ambune semua, rek jangan wis sembrebet. lupa subscribe, Iki bumbune wis like, tanak saiki segone komen. tublek ngene lho. Kita share di Iki jenenge sego yang goreng lain, jadul. agar yang lain bisa menikmati. Terima kasih. Jalur ini lho, bawang pel mek wortel lebokno dadi siji. Wis enak ngene iki wis ayo bakul dhewe-dhewe ngedep keren dhewe-dhewe. Situk bakul Ayo. sego goreng, situk bakul mie goreng. Tapi tanganku iki ora penak, Mak. Lek gawe ngladeni wong, lek masake aku tak sing masak. Tak kandhani sithik lho sampean ya. Biyen kan aku ki bakul. Lah dodolan sego pecel, dodolan sego jagung ngono kuwi ya. Padha-padha iki sing masak iki yo Ija, yo mbek aku bareng-bareng wong loro. Didoli Ija iki lho wonge protes. Ditemang ngenteni aku teko anggit sampean. Jarene tanganku iki ra sedep. Duh. Padahal sing masak aku tuh ya aku sing mangkel alur. Padha iku sing masak aku tapi juara gak sedep lek sing ngladeni ngono. Aku ngenteni ibu sampean ae, Mbak. Ngono sampean nek ngedoli gak sedep jarene ngono. Lah ya ya opo? Wis saiki wayahe njegurno pindange rek. Iki rasane wis enak, wis mantap karek pindange jegur. Ngene iki iso sembarang lho, iso cumi, iso iwak pindang, iso teri. Ya nek kene cocoke mek kur pindang. Pindangku ada duanya pokoknya. Lah iya. Lho koyo ngene iki lho. Wele sego goreng wis mateng sapa sing tuku nang rene pirang bungkus. Nang Ayo dintas lur, ayo dintas lur. Lur, mie bareng lho ya wis mateng. Ngene iki lho rek, gak suweneng aku. Mak anjane ku tuku garpu, Mak. Tuku garpu sing Garpu khusus gede ngono kae ya. lek nyutil iki ben langsung kuatut kabeh. Tumplek ae lho. Mangan-mangan. Dikentong lur, cek krungu nek wayahe mangan ya. Nek gak dikentong iki ra krungu, ya. Wis rek, wis iki lho sego gorenge wis siap nang mangan. Ndang dinner. Nggonmu nang ndek kono. Ada rebutan, bawa Sini, sayang. Lah iki mine teko rek. Enak kan? Ikan Wis goreng. ayo ndang mangan. Wis Saya, embo dhewe-dhewe. iki wis gak sabar aku lur. lek ngene iki Gak sabar ceritanya ya, yo. wis iku panganan Embo. Bingung nek mangan apa ana sego Ayo. goreng, sego goreng. Mangan opo sak karepe mele dhewe-dhewe. Aku sego goreng Bandung Yo. kok enak Bandung. Wis sak karepe arek milih opo? Yo, aku gawe opo? Iki ketok enak Bandung. Aku tak sego putih wae. Loh. Tak pira, Kong? Semene ae. Iki wae lho. Nyeneng lur. Wah. Wis. Nek ngene iki aku iso embo iki lur. Loh. Aku lek sego goreng Bandung iki mesti embo-embo lur. Ah, yo jok suwe-suwe gantian, Bro. Ya iki Pak B tak cukupne mie ae rek. Mbak El sapa nak? Kamu apa sayang? Oh iya. Oke. Iki Pak B njaluk mie iki lur, jarine sing ora pedes lho. Kayak induk. Ki karo lele lur. Lho, menyelimpang iki lur. Ayo rek, wis gak Iki, sabar Kong. iki ayo. Ya, Lur. Wis embo dhewe-dhewe ta iki. Wis nang embo dhewe-dhewe wis Bandung kok. gak maem Bandung. Lawone Bandung iki sepurane lur. Nek wis bengi ngene iki Bandung wis stop makan. Ya lur ya, terakhir iki jam 5 wis gak mangan. Aku tak dadi peladene wae ya, tak jukukno ngombe. Wis ndelok ae ben larat. Iya, aku masake wis wareg dhewe iki wisan. Monggo lur. Bismillahirrahmanirrahim. Enak tenan rek. Piye, Bam? Enak Kok gebek-gebek kaya entuk Enak kepatil banget, ngono. sumpah. Enak banget, guys.
Temenan iki rek. Mbok iki aku. Ngene iki garakno aku lemu, Bu. Sampeyan iki. Nggih, ngombene. Iki kesang utuh. Ancene lur sego goreng, iwak pindang, dan wampol. Jos Get. temen yo. Ngene kok gak ono dodol ya nek kene sego goreng iwak pindang. Ya? Menang aja rame-rame. Aku nek dodol misal jambu ngono lho. Nah, iki Mbak Elis minume. Ya, saiki Adek Angel. Ngene lho, Lur. Wes, salah seneng rek mangan bareng-bareng iki ya, Lur ya. Nah, iki lho Dek Angel. Sama-sama. Wis dimakan. Ayo, iki lawone dienggo rek. Oh iya, tenang ae engko mari iki lho, Nduk. Lele, oke. Yo ambek lele ayo lele. Toh? Adik iki sing mangan Ngene lho. Ono lele, ono endok, Lah sego iya. goreng jan. Yes, gak Sendok iki apa-apa. gak kanggo yae lho. Kurang ajar kon yo. Lur. Wes, salah Enak lho. banget, Ngene lah sumpah. enak ah. Wes, timune. Tak embol lur. Embo ta, embo wis entek-entek no. Embo nama. Sak piro? Mantap. Kurang ora? Wis sak meneh wis. Sakmene temenan. Oh, embo temenan Lho. kowe yo. Laris lur sego gorenge lur. Wes temenan cocok bakule iki lho. Temen Mas ya. Temon. Timun. Angel mau timun, Nak? Enggak, Mbak Eli sudah. Timunnya ambil. Mboten, Dok. Ya aku ngerti nek apa kata embo iku. Mangkane iki sego goreng apa mie? Nasi goreng. Oh, nasi goreng. Nasi goreng favorit Reva. Sego goreng cacak iki kok laris Laris lur. temenan bengi-bengi Iki sego kan goreng dedek masuk. bayine ya. Mau mboke, saiki adike. Saiki dedek bayi. Tenang wae, mboke siap ngladeni engko nek ibu mane tak jukukno. Iku lawone tak jukukno ta? Lawone. Ndok. Wis ta? Ala lur, ala senenge temenan laris oleh dodol sego goreng. Enak lur temenan lur, awat apa? Hawane adem-adem ngene to. Mangane anget-anget sego goreng kumpul bareng. Waduh, Nyaman yo. nyaman. Nyuwun Nyalut tenan. nek jare Bandung. Mak aku tambah, Mak. Mbok, iki cilik-cilik yang ngono. Mbok kabeh lur. Iki nasi putih, Nak. Oh iya. Tenang wae tak emboi. Ya. Ambil lele nenek mau. Mie tambah lagi. Enak, Nduk. Mbok, ada Angel gak tambah? Nanti. Nanti. Kenyang tanjel. Dedek, iki lho dedek Mbak Reva yo tambah. Lho ni. Piye mbok mana po gak, Nduk? Aku bu iya bu. Iya, ilah. Ibu mana ping telu. Wis rapopo. Ben adike sehat sakmene. Iya ya. Mana tak gak? Dikit lagi. Samono dikit lagi. Oh, Lho nek nek jare iki mah gak dikit dikit. lagi. 3 porsi. Wis tadi pangan. Heeh, ta, gak apa-apa kok tengah wengi nek nglilir mangan maneh. Rapopo lho. Entekno. Lho, jam 2 biasa nglilir mangan. Nek doyan lempeng sing paling gede aku. Heeh. Saiki Reva. Enggak ya ini anakku. Oh, ya. Oh, anake. Ayo, Bam, kon gak ibu maneh. Wes, kayak Kang Men. Temenan. Kang Men. Iki kok Kang Men ambek Mbak Reva pengen. Terakhir iki. terakhir. Loh, Embo. Ibu maneh. Ya Allah. Cilik-cilik rek. Ayo, iki jangan godhong pohong iki lur. Kita jupukno kok yo alah, kok ambyar kepiye sih? Kayak ono laos iki lho, Mak. Ngawur lho, arek melok masak mau rek maksud dikek laos. Yo. Enak menawan iki masak apa yo? Kan esuk sama iki sing dienggo sarapan. Iki ono. Esuk tok iki nang kok awan. Enak Itu ngge ae. opo? Nggak Nyambel terlatih. lah ya, nyambel. Alhamdulillahirabbil alamin. Wis parek kabeh lur. Lho, mulai cicit sampai bunda Cocok. sampai ayang wis kabeh do warek kabeh. Ya ta, Be? Warek kabeh. Gak tanggung-tanggung. Yo, Puas lur. jenenge Mbak Reva iki lek imbu ngantek ping 3. Pela ya ping 3. Ping pira iki an? Ping 3. Ping 3 plus sayur. Salah. Ya wis ngono wae dulur ya, wis cukup samene videone Bandung. Matur suwun sing akeh selalu support Bandung ya, selalu dukung Bandung. Wis pokoke awake dhewe sak keluarga iki matur suwun kabeh. Matur suwun, Lur. Ya, ojo lali ya, ngene Mas Gebam ya disambangi. Gebam. Ija ya disambangi. Ya ngono. Karo Gebam ta lur, sing biasane gasak sikat.
Ngono iki lho. Ya wis ngono ya Lur ya, tunggu dinungo wae tak dongakno dulurku nek ndi wae nggone, mugi-mugi sedaya keparingan seger kewarasan lan blaine barokah rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.